Sugeng enjing dulur-dulur. Piye kabare minggumu dina iki meng? Iki lho tak wae info. Pasar kuliner tradisional. Iki lokasine neng pinggirane Kali Brantas bolo, neng Desa Minggir Sari Kanigoro. Neng kene iki panganane rena-rena bolo. Enek kue cucur, terus enek dawet serabi, terus enek panganan apa neh ya. Pokoke akeh panganan-panganan sing jaman biyen iki metu kabeh neng kene wis. Oh iya, enek siji sing keri. Kaya kicak cenil Lopez bae senenganku. Acara iki sing enekne Desa Minggir Sari bolo. Diadakan sebulan 2 kali, minggu pertama karo minggu kedua apa ketiga lho pokoke lali aku mengyan. Dadi sing urung kebagian minggu iki meng iso minggu berikutnya bisa datang kembali ke sini bolo. Delok empeh ramene kaya ngene iki lho. Janda umum pokoke. Sing marai tak terlupakan ki suasanane iki lho. Ketemu Riki. Wonge golek sarapan. Acarane iki lekase mulai jam 7 isuk bolo, diakhiri sampai beduk jam 12 awan. Satu-satunya pasar tradisional sing panggone neng pinggir kali neng Sorwet Pring bolo. Iki lho senenganku, beh kue cucur tradisional, beh iki jan kue jamane Belanda mbiyen wis enek iki bolo. Oke bolo, sampai jumpa yo neng minggu berikutnya neng pasar kene iki ya bolo. Jangan lupa datang pokoknya.